Ini jane berusaha piye apa dekno karo dokter sapa ae liyane. Heeh kuwi ambek murak yo wis anu lho. Oke yo ancalane konsul terus. Aku dhisik yo kuwi nang anake liyan ke bodo tungkur lho Mbak Upi kan sik 6 bulan. Ayo konsulat yo sunat. Sunat. Operasi mah. Yo sunate operasi. Lho mergo kan pipise iki kaya enek serbuk-serbuk ngono to, terus langsung wis periksakno pertama ning gone dokter, endi pakai apa ngendi. Terus pipise mek titik sewengi jamek tuwik tapi anu ndak mlentung ngene ndak anu titite yo biasa jane. Tapi bocah pipis kok jarang kok terus enek apa kaya serbuk iki kaya ping-ping ngono lho. Ngono. Kayak piye iki bocah ki aku ngono terus wis anu aku yo wedi tak golekno wong tuwek barang.